Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Tampilke presiden sing niki nggih. Oh, nggih sing cilik. Dik Jenita putrane Mas artis daerah daerah Kabupaten Bojo. Kebanggaan Bojonegoro berkat beliau bapak belione Nah. awake dhewe sowan Mas Nah, Sigit, Mas Wahono. Mas Jolang, Kene, Mas kene. Budi nggih. Ya Mas Budi. Kinutang-kutang tansah bisa lewati marbuka rasa tentrem siku Gusti paekan Gusti paekan malam Nduk Jenita. Sugeng dalu Pak Sigit. Deh. Pira wene iki prawan. Iya. Wejen. Bocah saiki kangenan ngono ra ditilik sedhilu wis mbedodok. Anakmu mbiyen ya ayu ngene iki. Lho anakku tera mboke kok Mbak. Mboke ya ayu. Nggih ora. Kok anakmu sing lanang ganteng, sing wedok ayu-ayu. Niku sing lanang tak kon terok tanggane, Pak. Nggih, nganu Nduk Jenita iki mau ning keluarga besar nggonmu kabeh ya, saline ning Nggih, gone Pak. daleme budemu. Nggih. Oh, mengucapkan apa dateng Mbahku, Mbah Ji Parman. Nggih, matur sembah nuwun sanget Mbah Gong, sampun nimbali Pak Sigit Nggih. sarombongan lan ugi sampun nyawer lho Pak. Oh iya. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Amin, sehat bagus selalu. waras. Oh. Kong. Ya. Nembang Nduk. Wah, iya Iya, Pak. Jenita iki. Satu-satunya dalang sing ndalangi ulang tahun yang ke-100 sih Pak Sigit. Iya bener. Liyane paling 80 pol, 70 pol. Iki sembah nuwun kanca-kanca cakran ing Rat Fans Club saka Jambe kali tidu ya. Padha Oh, rawuh nggih, Pak Pak Kasir Kasir. sak kanca. Ugi mboten Pak kata Segera. pen. Oh nggih. Anu fan klubnya Pak CFC. Sigit yang mersani wonten CFC. di channel Ya. YouTube. Nggih, sembah nuwun. Monggo Pak Kasir nggih Pak Igit enggal dangan seger waras kumpul malih. Nggih, disimak saking CFC Yogyakarta Pak Budi Guntoro sak kanca. Makasih. Cak Noris Jepara. Nembang napa Nduk Jenita? Nembang napa Nduk? Sing nggowo Nduk. Nah. Paringi pangkur Semarangan mawon Pak. Oke. Nah, iya. Isi SMP kelas kali nggih, Nduk nggih. Nggih Pak. Ndek puno anake Julang SMP kelas 3 wis meteng anake Julang. Kae anu Pak Igit njajali yo. Jajali meteng apa ya Neng? Lah nek kita kelas loro SMA, SMP Nduk. Wis SMP. pangkur Semarangan Iya. sok kelas Anakmu? 3 SMA pangkur Kendal Pekalongan. Anakku ora iso nembang kok. Waduh. Nduk. Ayo Nduk. Go disimak Pak Afif Pasian Jatirogo. Oh iya. Nenung Mingkar mingkurengu kara suaranya ya apik. Ibu Erian sinden ta, Nduk? sanes. Napa? Ibu rumah tangga. Bapak sing penggirong, pengerawit. Oh, jenengan? Bojone? Jenengan? Kula to. Ibu Erian nggih sinden? Sanes. Lah napa? Sadean. Mula Mbak Lucy kok Sadean saiki Glendungan. ning TikTok ya. Menika bajunipun ingkang pundi nggih? Kula pilihke sing ukuran X napa XL. Monggo Mas. Ana wong seneng warnane gegeden ya alasane ngene. Ini sudah habis, ini ukurannya XXL. Tapi bagus kok. Ngono. Alah yo. Lamis. Terus kayak Nduk Jenita. Akarono karenan marti siwi
Uga disimak Mas Pranggono saka Sudo Rembang nyimak streaming rame-rame milih anteng tetangga duwe gawe. Dadi ning kono iki duwe gawe nyetel proyektor. Wayang kok ngene. Wah, luar biasa, Masya Allah. Ya. Kaya pinter. Iku termasuk sedekah nyenengke wong liwat streaming Mbah Haji yo entuk ganjaran. Nggih, ugi Pak Kasmani nyimak saking Rembang, salam nggih kanca-kanca CFC Jonegoro, CFC Tuban sing sami nobar. Weh, nggih. Kanca-kanca Tuban yo padha hadir. Niki saking desane kula nggih sami mriki sedaya, Pak. Saking Begadon. Nggih. Matur nuwun. Nah, tangga-tangga Supporter. Begadon. Begadan wae rong trek Pak Igit. Bola-bola warung niku nek Pak Sigit mayang mesti nonton. Alhamdulillah. Wis nontone wis, sampeyan nanggape yo, Nduk ya. Nggih. Ayo Nduk terus Nduk. Angel. Lu Mbak Lucy nate nembang iki ae langsung bar kaya langsung brojol anak metu. Kaya ngeden lairan. Tapi tenan lho, nyun sewu niki pengalaman kula dhewe. Nggih. Nyinden karo jenenge Yosi. Yosi niku nyun sewu meteng sangang sasi niku sing nyinden nyanyi gethuk rock langsung sesuk niku rayu. Kayak diobras kae jahitan 15. Walah. Kembar nggon aku biyen yo jahit doktere karo ngantuk jahit ngantuk buntu kabeh. Ayo cayu ki angel iki pas sing kok. Konsentrasi. Jos. Pak Budi kaya pinter. Ora ilangang. Perang ilang-ilangi jejer. Ilang ngeng. Ngeng sepeda motor. Ada. Ya telaske. Sinu karta mreh kereta-reta pakartining ilmu Uga disimak Pak Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saka Jakarta. Selamat malam. Siap, Jin Komandan. nonton Pak Dalang nggih ayo siap Luar komandan. biasa. Nggih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nanono. Agama ageming haji Lagune Katresnan Sejati karo Mbak Lucy berdua nggih. Pak. Saka Mas Bagus Eren iku spesial nggo supire bis Cakraning Rat. Sapa Rizal jare meh lamaran jare. Oh ngono. Meneng-meneng aja. Ora wurungu aku meh duwe gawe ngrapike Rizal. Iya. Iya.
Ugi disimak Pak Waris Sugiono. Ha iya. Begitu Indri rabi, Rizal terus rabi. Katresnan sejati ugi kanca-kanca cakraning Rat Fans Club sedaya ingkang sami rawuh. Ugi sami nyimak Sige Channel. Mas Musa Senori. Hadir rawuh Pak Ngadinu Pondok Ungu Gus Mbah Nun. Yo, katresnan sejati Mbak Jenita dan Mbak Lucy Brahman. Dados.